Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi ulumi syarih wa tarikh. Adabu ziyaratil maridi, utawi iku tata kramane ngendangi wong kang lara. Yustahabu den sunatake laki kedue sira apa ang tazuri yen to tilik sapa siral marido ta ing wong kang lara. Khususan hale khusus untuk apa maneh itakan nalikane ana sapa maridoh iku mingkori batiki saking pira-pira kerabat sira. Austadzatiki utawa guru sira, ausadikatiki utawa kanca-kanca sira. Faida sami'ti mongko nalikane mireng sapa sira pimarodi ahadin kelawan lorone wong suci minhunna saking koribatik. Fabadri mongko agake sira ila dadi maring niliki maridoh li ta'rifi supaya ngerti sapa sira kaifa halwa. Kaifa hali kaya apa halwa, kaifa iku hali kaya apa halwa tawi tingkai maridoh. Wala tudkhili lan supaya nglebokaken sapa sira surura ing bunga ala qalbi ing atase atine maridoh. Watat ilan tungaaken sapa sira laha maring maridoh bil afiyati kelawan kewarasan. Wa fil hadisi lan kasebut ing dalam hadis. Hakul muslim utawi hak Islam alal muslim ing atas wong Islam liku khamsun on 5 radus salami rupane siji jawab salam. Wa yadatul maridi lan tilik wong lara wa tibaul janazi lan ngeteraken utawa ngetotaken jenazah wa ijabatu da'wati lan nembadani pengundang. Wa tashmitul atisi lan jawabi wong kang wahing. Wa fil hadis lan kasebut dalam hadis al-akhiri kang ngene mamin muslimin ora ana wong Islam. Ya tukang gelem tilik sapa muslimin musliman ing wong Islam liya gutwatan ing dalem wektu isuk illa salat kejaba nyuwunaken ngapura ali ngatasi muslimin. Sapa sabuna alfa malakin 70.000 malaikat. Hatta yumsya singgo manjing sore sapa muslim. Wa in adaulan lamun tilik sapa muslim ing musliman asyate ing dalem wektu sore illa sholat kejaba nyuwunaken ngapura alaikati muslimin sapa sabuna alfi malakin 70.000 malaikat hatta isbiya singgo manjing isuk sapa muslimin. Wa kana lan ana iku lakuti muslim apa kharifun tamar fil jannati ing dalem swarga. Bismillahirrahmanirrahim. Wal kharifu tawi kharif iku atamru tamar kurma al makhrufi kang den unduh ayil muhtab al mustab tegese kang den unduh. Wa qabla ang ta'uti lan ing dalem sadurung yen to ngendangi sapa sira al maridho ta ing wong kang lara yalzamuka wajib ing sira. Yalzamuki wajib ing sira bang tasalin to takon sapa sira awalan ing dalem kawitane. Afi amkaniha ana to ing dalem. Bismillahirrahmanirrahim. Kemampuan maridoh. Afi imkani ya ana tu iku dalem kemampuan maridoh atau kemungkinan maridoh ang tas takbila. Auto terap yen to madhep to nrimo sapa maridoh zaira taha ing wong kang tilik maridoh amla to ora menerima diindangi poga. Hatta la tasyuki sehingga orang abotaken sapa sira alih ing tase maridoh. Fa idza kanat mongko nalikane ana sapa maridoh iku qadiratan kuwasa ala dalika ing atase mongko-mongko istiqbal. Fasari mongko cepet-cepet ana sira ila ya dadi maring ngendangi maridoh. Wa ma idalam tasati lan anapun nalikane ora kuwasa sapa maridoh. Au kana ta ana pamarodo larane marida ku mu'tiyan lara weteng. Mari weteng piye to mu'tiyan apa mari lara iku mu'tiyan nular ngono ya kok lara weteng. Nular kang brentek to nular faktafi mongko ngalap cukup sira bisalami kelawan salam aling atase marido fakat halib loko. Wa du'ailan dungaken lah maring marido bil afiyati kelawan waras wasalan takona sapa sira an sihati sangka kesehatane marido ba'da surati enten sasi
ing sebagiane kancane marido. Ada menjenguk orang sakit. Dianjurkan bagimu untuk menjenguk orang sakit, terutama bila ia termasuk kerabat atau tetangga-tetangga atau guru-gurumu atau teman-teman. Apabila engkau mendengar sakitnya salah seorang dari mereka, maka segeralah menjenguknya untuk mengetahui bagaimana keadaannya dan memasukkan kegembiraan di dalam hatinya serta mendoakannya agar sehat. Dalam hati seorang muslim atas orang muslim ada 5: menjawab salam, menjenguk orang sakit, mengantarkan jenazah, memenuhi undangan, dan mendoakan orang bersin. Dalam hadis lain, tidaklah seorang muslim menjenguk muslim lainnya pada waktu pagi, melainkan ia didoakan oleh 70.000 malaikat sampai sore. Jika ia menjenguknya di waktu sore, maka ia didoakan oleh 70.000 malaikat sampai pagi, dan ia mendapatkan buah di surga. Sebelum engkau menjenguk orang sakit, engkau harus bertanya lebih dahulu apakah ia bisa menerima tamunya atau tidak, supaya tidak memberatkannya. Bila mana ia bisa menerima, maka datanglah segera untuk menjenguknya. Adapun jika ia tidak mampu atau penyakit yang menular, maka cukuplah engkau memberi salam kepadanya dan mendoakannya supaya sehat, dan tanyakan kepada keluarga tentang kesehatannya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min adabil iyadati iku setengah sangking tata kramane tilik ang takhafifi utawi yen to ngentengaken sira, artine nyepetaken sira al julusa ing lungguh ing dal maridati ing dalem ngersane to sanding wong kang lara, hatta la tat'aba sehingga orang ngangelaken sapa sira atadi ka utawa ngrupaken sapa sira mimuqabalatiki saking jagonge sira, illa idza kanat kejaba nalika ana sapa marido iku tak nasu aring-aringan tumarem sapa marido piwujudiki kelawan anane sira, fala baksa mongko ora ana bahaya iku maujud bidzalika kelan mengkono-mengkono lungguh rada suwi lungguh. Bismillahirrahmanirrahim. An ibni Abbas saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqal minas sunati iku setengah saking kesunatan takhiful julusi utawi nyepetaken lungguh, wakilatus sohbilan nyithikaken apa sohbi kembar-kembar, nyithikaken bunga-bunga utawa kerase swara lah fi iyadatil marid ing dalem ngendangi wong lara. Wa fil hadis ya dadal marid utawi tilik wong lara iku kodruf wakin nakoti kira-kira ning ngepuh puan, wektune ngepuh puan. Wa dewi wakin nakoiku ma waktu bainal hal batain ing dalem antarane ngepuh puan loro menal waktu sange wektu. Wa qala lan ngendika sapa Siri Asaqati rahimahullah, mari tulara sapa ingsun fi turtus ing dalem turtus waja'alan teka ila iya dadi maring tilik ingsun sapa jamun golongan minas sukale saking pira perongkang. Bismillahirrahmanirrahim. Turtus kota Turtus wajan teka lame sapa jamin suwese kang ngebotake lah. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'atalu mongko nyuwekake sukola sal julusa ing lungguh kata amalu sing ngombosenaken sapa sukola ingsun sumastada au nuli amrih ndonga sapa jamun mini sange ingsun nyun. Bismillahirrahmanirrahim, nyuwun donga. Farafa'tu mongko ngangkat sapa ingsun yadi ing tangan ingsun wa kutulan donga sapa Allahumma Allah alimna. Mugi mulang tuana ing ingsun kaifa hale kaya apa naudu ngendangi kita almardo wong kang lara. Wa minal adabi ku setengah saking tata krama enten hale maneh angtas aliha yen totaken sapa sira ing marido. An khalia saking tingkai marido bi kalamin kelawan guneman muhtasirin kang ringkes ida kanat nalikane ana sapa marido kula ya syukura abet ala ing atase marido pol jawabun jawabi wa ila lamun abet ya fakta fi mongko ngalap cukup sira bisa aliman kelawan takon wong tu marido kang. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Tumaridu kang den larane maksud iki kang ngrawat ngono kang ngrawat sapa man ing maridah. Bismillahirrahmanirrahim. Malayakulan becik ana apa soaluki pitakon siraku bisa den kelawan swara mutadilin kang sedeng. Li ana sota krana sak temene swara al khafidho kang lirih jidan kelawan temene qad yudkhilu terkadang lebuaken apa sautal khafid al khafa ing wedi ala qalbi ing atase atine maridah wa sotalan sak temene swara asyadid kang banter. Iku rubama yukil gula terkadang ngagetaken apa satu syadid ing maridah. Wa yazidulan nambi apa satu syadid fi maradi dalem lorone maridah. Wado ilan nyelehake sapa sira yadake ing tangan sira ala jabati ing atase bathuke maridah ala yate utawa ing atase tangane maridah. Wa fil hadis lan ing dalam hadis tamamu iyadatil maridi utawi sampurna ning endangi wong loro iku ayat doa yen to nyeleh sapa ahadukum salah sijine sira kabeh ya to ing tangane akad ala jabati ing atase bathuke marid au ala yati utawa ing atase tangane marid fayasalu mongko takon sapa akad ing marid kaifa halika ipo huwa utawi tingkai marid kaifa iku halika ipo huwa utawi tingkai marid. Wa fi riwayatin ing dalam riwayat kaifa asbata kaifa kepiye asbata manjing isu sira au kaifa amsatu kepiye amsata manjing sore sira. Watu cipulan jawab sopal maridatu ma wong kang loro asbahtu bi khairin isusan sapa isun bi khairin kelawan bagus alhamdulillah. Wa idza ra'aiti lan nalikane ningali sapa sira taghayuran ing perubahan filone enten wernane maridah au dufan tawa apes fi batin enten dalem batane maridah fala tudhiri moko aja lahiraken sapa sira laha maring maridah asafaki ing susah sira ming dalika sing mengkono taghayur. Li Allah takhafa supaya entuk ora wedi sapa maridah tang dadi sautawa bingung sapa maridah. Pasada mengko dadi banget apa maradu larane maridah bal syaji balik ngayem sapa sira ing maridah watilan ndongakno sapa sira laha maring maridah bil afiyati lan kewarasan wa tul umlan dawane umur. Wa fil hadis lan kasebut lan hadis idza dakhaltum nalikane mlebu sira kabeh alam maridin ing atase wong loro fanafisu mongko ndongakno sira kabeh lahu maring marid fi ajali indalem ajali marid. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna dzalika mongko sakjane mongkon-mongkon ndongaaken kula yarutu ora bisa nekake apa dzalik sane suci-suci utawa maksudnya fanafisu mongko ngarem-ngarem utawa ndongaaken sira lahum fi ajin dalem diberi harapan umur panjang lah fi ajin dalam ajali manfaat dalika. Bismillahirrahmanirrahim. Karena sesuatu itu layar ora nolak apa dalik syan suci wa yutai bulan bagus ya apa dalik nafsi awdene marid. Ayata mi utegese ndongakno utawa ngarep-ngarepno sira ing marid fituli umur dalem dawane umure marid wadal temu kono donga aku bi antakuli kelan itu ngucap sapa sira kama kudu ketaran fil hadis al akhiri kang meneh labasa arabaya apa dhuhurun apa tahurun suci insyaallah maksudnya fa inadal labasa ora bahaya iku maujud tahurun insyaallah artinya suci dari dosa tahurun suci saka dosa insyaallah mengersakan sapa Allah. Termasuk atau menjenguk ialah engkau ringankan duduk bersama orang sakit agar ia tidak payah atau merasa berat menerima kamu kecuali bila ia terhibur dengan keberadaan maka tidaklah mengapa kalau dari sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu berkata termasuk sunnah adalah meringankan duduk dan tidak bersuara keras pada waktu menjenguk orang sakit. Dalam hadis menjenguk orang sakit itu selama waktu memerah susu unta. Seorang sufi bernama Sayyid Syari As-Sakoti rahimahullah berkata, aku sakit di kota Turtus, datang menjengukku sekelompok orang yang duduk lama hingga mereka membuat aku jemu, kemudian mereka meminta doa dariku. Maka aku angkat tanganku dan aku berkata, ya Allah ajarilah kami bagaimana cara menjenguk orang sakit. Disindir.
Termasuk ada pula adalah engkau bertanya kepadanya tentang keadaannya dengan perkataan singkat jika jawabannya tidak memberatkan baginya, kalau tidak cukuplah dengan menanya orang yang merawatnya. Hendaklah pertanyaanmu dengan suara yang sedang, karena suara yang sangat pelan terkadang menimbulkan rasa takut di dalam hatinya, sedangkan suara yang keras barangkali membuatnya gelisah dan menambah penyakitnya. Letakkan tanganmu di atas dahinya atau tangannya. Dalam hadis, kesempurnaan menjenguk orang sakit adalah bila seseorang dari kamu meletakkan tangannya di atas dahinya atau tangannya lalu bertanya kepadanya bagaimana dia. Dalam satu riwayat, bagaimana keadaanmu, dan orang sakit menjawab, saya dalam keadaan baik, alhamdulillah. Apabila engkau melihat perubahan warna pada warnanya atau kelemahan pada badannya, jangan tunjukkan keprihatinanmu atas hal itu supaya tidak merasa takut atau terkejut sehingga semakin parah penyakitnya. Akan tetapi besarkan hatinya dan doakan dia supaya sehat dan panjang umur. Dalam hadis, apabila kamu menjenguk orang sakit, maka berilah dia harapan panjang umur, karena hal itu menolak sesuatu dan akan menghibur hatinya. Hal itu dilakukan dengan mengucapkan seperti dalam hadis lain, tidak mengapa, suci dari dosa insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyyaki lan wadiya sira ang tadguri ing yen to nutur sapa sira laha maring maridah ayasyain ing endi-endi suci-wici yasua kang bisa ngalakake apa syae ing maridah. Wa yukadiru lan budhekaken apa syae ing maridah mislu umpamane ang tasifi ento nyifati sapa sira laha maring maridah alamal amrodi ing larane pira-pira penyakit. Wa su'ubata isti'malil adwiyati lan angele nggunakake obat. Au takuli utawa ngucap sapa sira laha maring maridah inna fulanatan setune fulana iku kan ana sapa fulana iku maridutan loro misla maradiki umpamane tos padane loro sira hada ikhlas loro famatat nuli mati sapa fulana. Liana dalika karena saatane mengkono-mengkono ucapan iku yuh kezinwa bisa nyusahaken apa dalik ing maridah. Wa yughayyirun bisa ngowahake apa dalik afkaroha ing pira-pira pikirane maridah, wa yazidu lan nambe apa dalik marada ing lorone maridah. Wa idza syakat lan nalikane wadul sopal maridah wong wadon kang loro ilaiki maring sira fala tajuriha mongko aja ngenengaken sapa sira ing maridah. Wala tagdobilan aja keting sapa sira alaya ing atase maridah walakin istami tetapi ngrungokno sapa sira ila syakwa maring wadulane maridah. Wa khafifilan ngentengaken sapa sira alama ing larane maridah bi ibaratin kelawan pira-pira ungkapan latifatin kang alus. Kaang takuli kaya yen to ngucap sapa sira laha maring maridah laba ora bahaya alika ing atas sira inna maradaki sak temen lara siriku khafun enteng. Wabadun nasi utawi sebagai manungsa iku maraduhum utawi larane ba'dun nasi wasyadulih abud min maradiki saking lara sira. Fa'ajala mongko muga-muga ninggalaken nyebetaken sapa Allah lahu maring nas asyifa ing paring waras. Ngene. Fa'ajala mongko ninggalake sapa Allah lahu maring asyifa dadi mari masya ngono lho. Waras ngono. Sing duwe lara nas ya. Wa idza ra'aitiha lan nalikane ningali sapa sira maridah mutahawinatan khale gegampang binasoi kita bibi kelawan pira-pira nasihate dokter falatu ati biha moko aja maidu sapa sira maridah bisyiddatin lawan banget. Walakin talatofi tapine melas-melas sira masyarate maridah fitambi dalem ngelingake. Wasyaji lan ngayem-ngayem sapa sira ing maridah ala tiba innasu ing atase ngetotaken pira-pira nasihate dokter mongke den nasihat wasti'mali dawa ilan gunakaken obat dong. Wa idzam tana'at lan nalikane moh sapa maridah ane amin saking mangan pam fakni iha mongko nrimo sapa sering maridah piring lawan alus hatta tanawalahu sing gumberkole sapa maridah ing to'am. Wala tujbiri halan aja meksa sapa sering maridah aling atas to'am fil hadis lan kasebut ing dalem hadis. La tukrihi aja meksa sira kabeh marudakum ing wong lara sira kabeh ala ta'am ing atas panganan rasa lan inoman.
Fa innallaha mangko satune Allah iku yut'imuhum paring mangan sapa Allah ing mardakum wa rizqihim lan paring nginum sapa Allah ing mardakum. Jangan engkau ceritakan sesuatu kepadanya yang dapat menyusahkannya dan membuatnya gelisah. Misalnya engkau gambarkan kepadanya penderitaan sebab dari penyakit-penyakit itu dan sulitnya menggunakan obat-obatan, atau engkau katakan kepadanya si fulanah sakit seperti penyakitmu lalu mati, karena hal itu menyedihkannya dan dapat merusak pikirannya serta menambah penyakitnya. Apabila orang yang sakit mengeluh kepadamu, maka janganlah membentak dan memarahinya, tetapi dengarkan keluhannya. Ringankanlah penderitaannya dengan kata-kata yang lemah lembut, seperti mengatakan kepadanya, kamu tidak apa-apa, penyakitmu ringan. Orang lain ada yang penyakitnya lebih daripada penyakitmu, tapi Allah mempercepat kesembuhan bagi mereka. Apabila engkau melihatnya mengabaikan nasihat-nasihat dokter, janganlah engkau menegurnya dengan keras, tetapi ingatkanlah dia dengan lemah lembut dan doronglah ia untuk mengikuti petunjuk-petunjuk dokter untuk menggunakan obat. Apabila ia menolak makan, maka yakinkanlah dia dengan lemah lembut sampai ia memakannya, dan jangan memaksa dia untuk melakukannya. Dalam hadis dikatakan, janganlah kamu memaksa orang-orang sakit di antara kamu karena mau makan dan minum, karena Allah yang memberi makan mereka dan minum mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yusannu lan den sunatake opang tu syahiha yento ngepenginake sapa sira ing marido atau ama ing panganan, wa fil hadis lan ing dalam hadis. Inna Rasulullah saat temne Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku ada tilik Kanjeng Nabi. Rajul ing lanang minal ansori saking sahabat Ansor, faqala mengko dawuh sapa Rasulullah, mau te apa iku tasai kepengin sira? Kala matur sapa rajul, istai kepengin sapa ingsun khubza burin ing roti gandum. Faqala mongko jumeneng sapa rajul wong lanang, fang tolak mongko budal sapa rajul, faja mongko teka sapa rajul bikas roti khubz lawan sepotong roti. Fa'at amangka dulang ing marida sapa Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam iya ing khubzin mau. Faqala dawu sapa Nabi, idas nalikane kepengin sapa maridu ahadikum, wong lorone sira kabeh syane suci-suci falyud falyat imhu, mongko becik amangan sapa ahad ing maradakum sapa ya ing maridu ahadikum. Wa usalan dan sunatakan edan kalimane apa ang tadiyan to ndongaaken sapa sira lah maring marido pitu kelawan donga alwariti kang kuwarit ane Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa utawi dongane ku asallallahu alazim rabbil arsyil azim rabbal arsyil azim ayasfiaka. Asalun yun insun Allah al-azim kang agung, rabbal arsy kang mengirani aras al-azim yang agung, ayasfiaka ing yen to paring waras sapa Allah ing sira. Wa fil hadis mongko iku hadis man utawi sapa ku atange ndangi sapa men marido wong loro, lam yahdur kang durung teka apa ajal tepatine man. Faqala mongko ngucap sapa man addu'a ing doa sabiku kang wis dingin ing dalam sandinge marit sab'a marotin kelawan pitu pira-pira ambalan illa afu kejaba paring waras ing marit sapa Allah Gusti Allah min dalikal marid sing mengkono-mengkono loro. Wa isalan ten sunataken lake tu suratun kalimane apa ang tatlu yen to nubre sapa surat doa ing donga minasang kemarido lima krana barang warata kang skoret apa mafil hadis dalam hadis. Udu tili asyara kabeh to ngendangon sira kabeh marute wong kang lara. Wa murum lan perintah sapa sering mardo falyat mongko supaya ndongaaken sapa mardo laku maring sira. Fa inna tawatal maridi mongko sak temne dungane wong kang lara iku mustajabatun den sembatane. Wa dambu utawi dosane marid iku magfurun den ngapura. Hendaklah ia menggunakan obat yang berbahaya Allah. Disunahkan bagimu untuk membangkitkan selera makannya. Dalam hadis disebutkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjenguk seorang laki-laki Ansar. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata, "Makanan apa yang kau sukai?" Orang itu menjawab, "Aku suka roti gandum."
Kemudian seorang laki-laki berdiri lalu pergi dan datang membahas sepotong roti. Maka Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam memberinya makanan itu. Kemudian Nabi berkata, apabila orang yang sakit di antara kamu menyukai sesuatu, hendaklah ia memberinya makan itu. Disunahkan pula mendoakannya dengan doa yang diriwayatkan dari Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu, aku mohon kepada Allah yang Maha Agung, Tuhan pemilik arsy yang Maha Agung, agar menyembuhkanmu. Dalam hadis lain disebutkan, barang siapa menjenguk orang sakit yang belum datang masa ajalnya lalu mengucapkan doa tadi di hadapannya sebanyak 7 kali, maka Allah akan menyembuhkannya dari penyakit itu. Disunahkan pula bagimu untuk meminta doa darinya. Disebut dalam hadis, jengulah orang-orang sakit dan suruhlah mereka mendoakan kamu, karena doa orang sakit itu mustajab dan dosanya diampuni.